Aduh, muga-muga iki terakhir aku keterima ngelamar kerja. Wes 1000 lamaran wis tak sebar durung ana panggilan, muga-muga ae lah. Iki apa? Muga-muga aku terima nek PT Pencari Cinta Sejati. Tak masuk sik aman. Deret. Wah, iki yo PT sing tak loro, PT Mencari Cinta Sejati. Muga-muga aku diterima nek PT Pencari Cinta Sejati. Hah, mantap. Monggo mlebet Nggih, Pak. Kinara. Nggih, nggih. Nggih. Jun kene Pinara ya. Lha nang ndi, Pak? Nang kono. Kampret Pak, Pak. Set. Sip, Pak. Wah. Nek apa le? Ngeten Pak, niki kula badhe nglamar kerja Pak. Nah, kula niku kan ora iklane injen. Pabrik injen kan PT Cinta Sejati ya Pak. Nggih. Iya bener, Cinta Sejati. Iya Pak, wonten CV kalih lamaran. Oh iya, sik lah. Terima Pak. Iya. Nah, tambanane. Nggih. Terus piye le? Ya niku diperiksa Pak. Jenenge kok sibuk Pak. Iya iki lho le akeh ndelok. Ndi napa? Ndelok YouTube iki lho. Nah, cocok channel. Woi, apik Pak iku Pak. Apik iki lho. Apik iku. Kok ono podcast ngomongno mantane barang iki lho. Mantane sapa iku? Mbah ya wong iki ya. Mripun Pak iku Pak? Ya syarat-syaratnya ya wis lengkap lah, Iya. lengkap ono STNK, BPKB, SIM, KTP. Niru gua Pak. Emang ora ape balik nama? Pak. Kan apa melu kerjaan. Oh, iya. Tapi ngene lho Pak. Sik, Mripun. sik le. Ya, Sakit campo. yo sik ah. Kok anggere tompo blogo yo. Kula pun kathah Pak lawan pekerjaan terus tak laboni kabeh 1000 ngono. 1000. 1000. Yo sithik le aku mbiyen yo padha ae ngono. Oke ae Pak. Oke Dua. kamar. Yo ora lah, aku yo tangi turu langsung dadi bos. Yo piye? Mripun. Iki kan wis iku ya wis lamarane wis lengkap. Nggih. Cuman kan kowe wis ngerti syaratnya apa durung le? Dereng ya Pak. Lho, Napa? ketoke ndek iki tak share wis lho syarat-syaratnya. Ngapunten Pak, mboten maca. Syarat-syaratnya kan kudune kowe lulus SMA minimal. Nggih, Lulus sampun. SMA ya SMA. minimal. Nggih. Sehat walafiat. Nggih. Emang sehat le? Sehat. Alhamdulillah sehat berarti. Emang berarti sehat walafiat, Pun. SMA, Nggih. terus 18 tahun ke atas. Sampun. Alhamdulillah. Wis 18 tahun deh aja ya. Pun jenggot. Berpenampilan menarik. Menarik apa ini? Iya Pak. Kurang menarik yo ora apa-apa sih. Wis ora masalah, kurang menarik Iya. lah. Gak masalah. Cuman syarat yang paling penting kuwi iki. Napa Pak? Sing paling utama. Napa Pak? Kudu wis pengalaman. Kowe pengalaman kerja nang ndi le? Mboten nenten ya Pak. Aduh ya ora iso kowe tak trimo nang kene. Ya kan aku rene kan batenku apa loro pengalaman waktu ya Pak. Kowe nyata mrene luru kerja apa luru pengalaman? Ya kerja nggih pengalaman. Mulane aku rene bentuk pengalaman Pak. Tapi ra iso nang kene iki kudune wong kerja nang kene kudune syarate duwe pengalaman. Lah iya mulane Pak. Nggih kula saestu niki kula teng mriki badhe nggih kerja nggih loro pengalaman. Ngoten. Iki lho delok. Iki ya wong lamar akeh padha wis iki lho berah iki. Nah, Iki ora tak trimo kabeh. Mergo syarate wonge ora pengalaman. Lah, pripun carane untuk pengalaman nek mung kula ape kerjane kene mboten angsal dene pengalaman. Lah aku 1000 lamaran iki ngono kabeh, Pak. Lah terus aku luru pengalaman iki kok ndi? Tapi kan iki wis syarate kok PT iki lek ora iso mbok anu lah. Lah makane aku iki rene ape golek pengalaman lan Kok kowe duding-duding rumah sami iki alih bata iki. bener. Nonton Sik yo Leo.
kowe nek pengen kerja kene yo. Iya. Syaratnya yo iku mang kowe marai urung pengalaman iku. Dan makane Pak, kula teng mriki iki badhe golek pengalaman lan kula kerja ngoten ben aku ndek pengalaman ngono lho, Pak. Kowe pengen leh ndi pengalaman? Ya pengen. Kowe gelem kerja nang kene. Nggih. Ya wis kerja, tapi ora tak bayar untuk pengalamane tok. Lah ngoten lah, Pak. Lah terus kula tuku kuota nyicil motor. Ya ora urusanku ah nek iku ale. Jadi jenengan egois, Pak. Kok egois. Lah mripun aku ora dibayar waktu kerja ning mriki. Kan kowe urung tak terima. Lah iya makane trimo dhisik, Pak. Ora iso ale, kan kowe urung di pengalaman. Mulane aku mriki kene berarti kerja ning jenenge Bapak, golek pengalaman, kalih kerja. Jadi dua sinambung. Bersinambungan, Pak, ngoten. Gak iso le, kowe ora pengalaman. Astagfirullahaladzim, Pak. Ya Allah. Makane aku mriki pengen golek pengalaman lan kerja. Tapi yo, kowe ora menarik ya le. Nah, masa mau kerja apa nyekel diesel kok ya menarik iki piye, Pak? Kowe dak wis ngerti ya nang kene kerjane lapo. Nggih, Lapo le? Nganu diesel. Mboten. Kula salah, Pak. Ini napa, Pak? Kerjane Pak. Anjing malah. Kula mboten ngertos are. Kerjane napa, Pak? Iya le yo. Aku yo asline yo kepingin nampa wong anyar meneh. Nah, nggih. Cuman aku pengen kuwi golek wong sing wis pengalaman. Tapi nek pengalaman, makane kula teng mriki niki badhe golek pengalaman. Tapi kengko nek wis entuk pengalaman mesti metu saka kene kowe golek kerja liya sing butuhno wong sing wis pengalaman. Ya masa mboten ang. Lah terus nek cara dicarane kaya jenengan terus piye? Cek pengangguran akeh. Ya aku goleki wong sing wis pengalaman. Lah carane mripun? Carane yo nek ana wong sing kok PT liya metu, wong wis pengalaman kok nglamar kene, tak trimo. Ya wis, kula kan badhe golek pengalaman ngoten lho, Pak. Mosok kula teng PT sebelah. Lah teng PT sebelah ya padha ngene iki. Ya wis kengko nganu, Piye? nglamar nang PT kono sik, kerja nang kono, engko nek wis pengalaman nang kono, kowe ku daftar rene neh. Lah padha aku nek kono penur pengalaman dhisik kok. Iya sih PT kono iku. Jenengan iku sing pripun padha ae, Pak. Jadi PT-ne iki sak komplek iki PT-ne ngene kabeh. Lho nek aku kan bukane moh nganu ale, bukane moh nampa wong anyar meneh. Cuman nek wong sing durung pengalaman iki engko mesti rodok susah le. Nganu. Ya saged dadi dipelajari ya, Pak, di training dhisik. Kowe wis ngerti ale iki kerjane lha apa? Mboten ngertos ya, Pak. Kerjane gali kubur lho. Ayo, saged, Pak. Bisa kowe? Nggih, saged. Jajal, nek gali kubur iki apa ae sing dibutuhno? Acul. Ekrak. Terus iki sepatu ben gak kena lumpur. Tapi gali kubur iki sing dibutuhno sing pertama iku gak iku le. Napa, Pak? Wong mati. Nek ra ono mati ra iso gali kubur lho. Nggih. Nggih. Jale tak rokok sik. Nggih. Tapi nek ngoten kula siapa, Pak? Ini kula ada kerjaan nonton lho, Pak. Oh. Apa? Kula wis gede atau pepet, Pak. Tapi bukannya aku emoh nampa wong anyar emang wis ngomong ah. Ya aku Nggih. golek wong iki yo sing wis pengalaman. Tapi kan aku rene iki pengen golek pengalaman, Pak. Iki ra mudeng lho, syaraté wis kene. Ya jenengan saya gak mudeng, Pak. Aku rene iki pengen golek pengalaman. Lah Pengen aku golek kerja. aku iki yo gelem nampa karyawan ya sing wis pengalaman. Lah piye carane iso entuk pengalaman nek pabrik kaya jenengan kabeh. Nek PT-ne kok jenengan kabeh. Ngeten niki. Ya urusane maneh iku ah. Ya terus aku piye tok entuk kerja? Kok malah aku dadi mbok kon mikir urusan kerja nem? Ya mungkin kan jenengan kan HRD ngoten lho.
Iya. Ini kan yang mikirno sing cah rakyat-rakyat kecil ngene iki, Pak. Kok malah jenengan Lah ngopo aku butuh mikirno kowe? Sopo kowe? Aku ora kenal kok. ya pokoknya aku iso kerja nek kene kudune. Tapi aku gelem ku nampa wong sing wis pengalaman. Iso dadi dipelajari ya. Wong kowe duduk kuburan ae ora ngerti sing hal utama sing dibutuhno. Iya sih, Pak. Tapi Tapi kan iki lho akeh iki engko bakal iki gak ini ame tak rosokno iki. Lamaran-lamarane cacah kuwi kan lumayan iki kena tak nggo tuku rokok karo kopi. wis kon Pak terus mripun. Nah jenengan ngoten niku. Lha kok kamu tak yo pengen kerja teng mriki ya, Pak. Iya, tapi aku kan pengenku nampa wong sing wis pengalaman. Ya wis ngene ae. Aku iso kerja di pengalaman, aku tadi training iso, Pak. Malah nggih emosi kok Pak jenengan iki. Iki asline iki kan sing duwe aku ale. Kok malah kowe sing emosi. Lah jenengan ngoten kok pekok kok. Tapi wong nek sing wis pengalaman iki kepenak. Dadine aku gak usah Ya piye ki carane golek lamaran? Wong pengalaman nek. Lur pengalamane gak iso. ya urusane wonge ya. Lah kok urusane ya makane kan ambi kok HRT jenengan. Ambi jenengan bentuk pengalaman. Kok terus dadi urusanku. Lha jenengan bisa di PT kok masa aku dikon gawe PT. Iyalah, wis kono balik ae gawe PT kowe. Titeni kowe. Nek apa ngelamar nek PT ku. Mbok tampa. Tak tombo. Anjen wong nglamar jaman saiki wis susah. Pengen yo pengen yo ditampa ae. Padahal wong urung di pengalaman, memang wis ganggu aku ndelok YouTube wis anjene mbur. Rapat kesem api. Ini channel api yang ini tak subscribe sik. Tak like Iki tak share nang kanca-kancaku ndak mesti do seneng iki. Wong do pekok-pekok ngene, wong telu pekok-pekok kabeh.